Narendra iku kudu seneng olah kasutapan. Tindak tanduk aja nganti sing lar saka kautaman, pamriya dimen kena kanggo patuladan. Lamun bisa mengkono negaramu bakal manggih rahayu. Lan meneh Raden, yen Sang Nata pinuju ngasta bebenering praja kudu nandukake singit-wingit. Tumibaning pangandika tansah ngegungna ing para marta kosok baline. Yen wis nibake bebenering praja aja nganti hambau kapine. Ya kanthi mengkono mau negaramu bakal luhur Raden. Inggih Penemban. Narendra mono senenga hanamur kawula. Kabeh papan Srambana pamriya Sang Nata karben bisa mirsani dhewe mungguh kepiye ta panguripane kang kasandang dening para kawulane. Yen iso mengkono Sang Nata mau ora bakal tida-tida lek bakal ngetrapake marang larasing pernatan satemah mahanani sentosa adeking praja Raden. Uga sipating ratu kudu jejeg ngadeke. Rehning ratu iku mujudake angger-anggering praja, mula nadyanta kulit daging dhewe yen luput kudu dipidana. Ning yen sak murwat lelabuhane ya kudu nampa ganjaran. Inggih. Raden, Narendra kuwi kudu momot ala becik kudu kamot. Aja nganti gething sengit marang sak wiji-wiji awit isining praja kuwi pepak werna-werna. Lamun Sang Nata kamot lan momot ing kono bisa nuwuhake sutresnaning para kawula marang Sang Nata. Kababare bisa manunggal ing antarane kawula lan Gustine. Wondene kawekasan Narendra mono kudu sentosa lan suci. Senenge lan senenga geganjar marang wong kang gelem labuh negarane. Lan uga aja gampang nampa tembung saka ujaring hambek para wadul satemah para kawulamu padha weruh marang rehing kasusilan. Ya kanthi mengkono mau negaramu bakal kuncara selawase Raden. Yen to Raden parikesit bisa nindakake apa sing tak aturake iki mau, ing kono bakal bisa momong kawula sangestina Raden. Ngaturaken penuwun Penemban awit sedaya. Piwucal saking paduka sang Adi Penemban.